berat. Dememeng ya dememeng aku.
gek diucap. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih aku. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Suara kurang permono ing wasis angungro angungrung marang angrung-rung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis kongke Mbak. terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang perpisahan Tridatan Sulistya tak riwangi samudana marang kula karo walan praputra Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? napa Sing ngendang elek lamene. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngono iki tak saranke sesuk iki kok jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian. wah Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok Mau dipisah-pisui dalang bagus ora. suaranya Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. lek mamah ki lho piye wingko Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. liwat kincanging alismu tak tandur angglendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni salahku
Urip ana kota gedhe kawitan tukane masa isine kawi apa-apa wae sanadyan sesedaman mesti kasar
Nggih ditelasaken. Matur nuwun, Mbak. Ya. Mepet. Loh, loh, loh. Bengawan Solo. Kurang jam mepet. Oh ya. Dijandutke ning tempone. Lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih ya, Dik. Suwe. Yuk. Ayo, anterke. Buanterke. Buanterke. Samepet.
mandong dong sanadyan barong saene metu. Putraku nggir wong bagus Abimanyu. Katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan. Yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besok ingkang bisa jumeneng nata ngesuhi para kawula. Umpama ora mangkono ya mung sira ingkang besok bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapun bapa iki malah abot nggir. Krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula nang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan, ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan. Lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah, nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakutuhe lan tanggung jawab tumrap negara lan para kawula. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalem kula nggir Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat. Krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingranging samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki saetine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang. Ing besok bisa nerusake sejarahing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang
kejawi kula mboten pantes putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kang Mas Pancawala, Kang Mas Gatotkaca, Kang Mas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil. Tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata. Ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran. Supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu, pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendhu, aja mangruk tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumendhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas kok karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya panguwasa luhur ngambil gaiping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandeng kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe. Lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu, aja ngaku anak Janaka Abimanyu. Abimanyu, ampun sumengko raosipun mundhak tumpang suh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Kyai? Ampun ngaten nggih Gus. Ramamu nggih Dara Janaka niku piyantunipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Mergo kula niku ngomong Kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Pyaine pancen ladak lirih, mula yen paring piwucalan paring duka kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru, wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan lan keselametaning kanggo anak putune.
kudu taberi mulangake gegebengan iku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembodo. Krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan. Kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna. Banjur ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Nah, mula kados ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih mboten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku mboten wonten sing ajeng jlongprongake. Punten. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane mang tindake kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan iku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing nusa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyuning ratu manggayuh nggih Den. Kiai, biar padang trawangan persasatmu mampaing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kiai Semar. Tak so namung puja sesantilan puja mantra pangestune para sepuh. Uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagaku, kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusataku, dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mau aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene. Samengko Abimanyu bakal mimba dadi pendhita, mergaya kanthi sarana dadi pendhita. Dimen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyu ning ratu Kyai. Inggih. Niku pun sae niku pun mang tindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumameng tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal munggah rahayu Den Ndara Abimanyu.
carita linarik runtuting basa. Duweng kuno musurasa yen laras saya karaos. Mula cari lang rasa wani, roing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ilo kaca. Jarweh wis sinakuk caing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran. Yaiku kang sejati, hampir sari pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika Kinurba kudrating kang kawasa. Sari ratri ngetri bawana purwa ing tetek dosina gilir gumanti tanpa gembok. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinirambun Jawa kaya pating rembah. Dadi pawadhange kutu-kutu alang atoga buron yang buron toya. Dadi bebrananing kang tanpa wicalan. Jarung menungso tinitah priya wanita sepandha-pandha anut golonganing bangsa dewi-dewi. Kanthi negaripun dita ingkang kaeka Adidasa Purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pratiwi kinaswanganing akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke. Yakti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati ya negaring Dwaraka ya negari Jenggala Manik. Pramila winasa negari Dwarawati yaiku polawan nganing jagat utawi wanganing rasa Dwaraka panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 sarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Duh negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Harimurti ya Prabu Padmanaba Kesawa Wasudewa Narayana Danardana ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to girunggunga nadyan sarate tanana pedhote nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata. Lah sinentawa ingkang keparang nyaket mangarsa lenggah mabuka amarigelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi. Duh menika warnanira piswanipun putra dalem satria ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkarakan piswanipun satria Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi. Marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita mangkono rehwung sing samekta Sang Nata arsa medhar sabda dadi mangkono pangodas maraning driya ingkang dereng kababareng lesan